Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji nak orang semangat kira-kira gak bahaya tak? Bahaya napa mboten? Bahaya napa mboten? Ketoke ngesong wis udan ta? Tenane. Ketoke wis kok. Mosok gak kerasa? Berarti kurang peka iki. Ngesong pun udan, tandane udan, jawabe salam kados rupuk udanan. Napa? Napa? Blem sing jawab banter kula dongaken mugi-mugi keluarganipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, ingkang gadah hutang mugi-mugi ya utange ndang dibayar. Sing kepengin tindak Makkah lan Madinah mugi-mugi Allah mudahaken, amin ya rabbal. Jawabe banter, gak banter tak tinggal mulih. Iya tenan ta? Tinggal mulih tenan pokoknya. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ibu-ibuke tambah itu ngono. Jane ngesong kok dilawan. Lah nggih. Innal hamdalillah tsummal hamdulillah amma ba'd rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Niki suarane jelas apa mboten? Jelas apa mboten? Kula nyawang mejite lho gilaben. Gawedene niki nak subuh ngono mungkin gak muat ketoke. Nak subuh gak muat. Digawe kuwede mergo nek subuhe gak teko omahe dhewe. Alhamdulillah dalu menika dadi kula kalih rencang-rencang napa budal mulai Sabtu sonten tindak Ponorogo mantun niku injinge ngaos teng Magetan Ahad pagi, sore niku wonten Sedayu Lawas, terakhir enten ngesong gini iki terakhir, jenenge terakhir iki ya wis gerek sisa-sisa. Engko gak usah suwe, sementing ilmune manfaat lan barokah, amin ya robbal alamin. Bapak ibu-ibu sedaya ingkang rawuh wonten kesempatan menika alhamdulillah kanthi izinipun Allah SWT dalu menika kula saged silaturahmi wonten ngesong Masjid Manarul Iman dalam kondisi sehat walafiat. Ibu-ibu ya semangat senajan mari isak niku enake napa? Bar isak iki enake napa? Layah enak tenang. Nggih napa mboten? Oh iya, malah pengajian. Tapi kula salut nggih. Senajan layah-layah enak tapi jenengan tindak mriki dalam kondisi ya mbek sikile desuk wis wegel seminggu wis kerja. Tapi alhamdulillah tasih sempat menyempatkan diri untuk thalabul ilmi. Mugi-mugi Allah bales rasa capek, rasa kesal, payah jenengan sedaya kanthi surganipun, amin ya robbal.
Sholawat salam boten supaya kita doakan dumateng Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi dumateng kula lan panjenengan sedaya setunggalipun syariat Islam. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh wonten Masjid Manarul Iman niki mengke menawi Allah ngersakaken mugiya sedaya keadaanipun husnul khotimah. Amin ya rabbal amin. Purun husnul khotimah. Purun husnul khotimah. Purun apa mboten? Ayo nek gak purun ya kebacut. Nah iya, urip pisan mosok mikir penak urip, penak mangan yo pisan-pisan mikira mati kepe gak nyauti tak tinggal mulih tenang kok. Nah nggih. Jadi nek enten donya iku nek sing dipikir urip penak, numpak kendaraan penak. Nek omah ya turu sing pepenak, iki wong akeh saben wong iso. Ning sing kadang terlewat luput dari orang niku piye amprih saene sedone kepe gak gampang, perlu ada pembiasaan. Sadereng kula lanjutaken ngesong mboten enten toko napa mboten? Enten toko pecah belah. Kana sing dodolan gelas maksud kula. Hah? Mosok iki mbok gak ana gelas iki ya apa iki? Mosok panitiane gelasnya gak duwe. Enten nggih ngesong gelas. Lah kula mosok kok nyeglak ngene iki ya apa iki? Sakwangane. Gak njaluk, cuma ya piye ngono lho. Mosok ngene. Waduh iki. Enten gelas mboten? Kula gak njaluk, cuma ngeten lho pantese. Iki tak milih bingung ndi gelas iku gak teko-teko. Mbok kula mboten nyuwun, cuma ya pantese, minimal ya nek sedotane ngoten lho. Ah, iya. Lho nek sedotan alhamdulillah. Jazakallah matur suwun. Nak ngeten kan rada lumayan mending ngono lho. Apa ngarit to piye? Nggih, yo minimal mengke enten gelasé nak mboten enten sedotane. Pangapuntene. Gen padha penake ngoten lho maksud kula niku. Lha jenengan nyawang kok dibaten, iki ustaz kok ngombe kok enek tegalan ngene. Ah niki insyaallah dalu menika. Dadi niki termasuk napa ibaratnya niku pertemuan yang spesial. Kenapa kok Ustaz kok spesial? Sebab kula jenengan terlebih kula nggih dereng kenal jenengan. Jenengan ya kenal paling maca flyer. Nggih napa mboten? Gelem teko, gelem rawuh, gelem dugi niki termasuk spesial. Sing jelas dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma u'tiya ahadun khairan wa ausa'a minas sabri muttafaqun alaihi. Gua Pak MC Pak Bayu. Oh nggih. Ini wong golek gelas Pak Bayu. Jadi pengajiannya tentang gelas. Nggih, luput niku. Ning pantese maksud kula niku pantese. Mungkin nak sanes wekdal nak ngundang tiyang niku ya enek gelas aja cerete ngoten. Satu tema, satu pembelajaran sami-sami kula nggih belajar. Amargi kula nggih secara usia ya gek enom. Kelahiran 83 berarti gek sekitar usia piro? 40. Gek usia 40 gek ndek iki arek ndek tadi. Cuma sami-sami belajar
satu pemberian Allah yang paling baik. Diling-eling niki. Wa ma u'tiya ahadun khairon wa ausa. Tidak ada pemberian Allah yang paling baik, yang spesial, istimewa, yang hari ini kita dapatkan malam ini di Masjid Manarul Iman. Kadang orang nggak nganggep sepele. Padahal Rasulullah sendiri menyebut kata-kata khairan, ismu tabdil, sesuatu yang terbaik. Apa itu? Sabar. Gak sabar, mesti sampean wis budal mulai. Nggih napa mboten? Gak sabar mesti nggih. Bar sore wis mulai. Iku mau enak-enak mantun isak niku napa? Layah-layah enak tenan. Delok Ikatan Cinta. Enten Ikatan Cinta. Loh, ibuke nyauti. Bapake gak tau ndelok blas kok. Makane bapake gak ngerti Ikatan Cinta ya apa Ustaz, sami, Pak. Kosong-kosong pokoke. Ngono ki sinetron senengane wong wedok ngoten niku. Nah. Jadi tiyang niku menawi Allah paringi kesabaran niku harta teristimewa. Wong gak sabar omah-omah iso suwe apa cepet bubar. Kira-kira wong omah-omah bebojoan gak sabar, kira-kira suwe apa cepet bubar. Wong gak sabar, makanya Syekh Utsaimin niku wa in kana saburan tahmilu kullasyai. Syekh Utsaimin niku jelasaken ngaten. Wong iku nak sabar, insyaallah bakal etuk napa kemawon. Wong nak salat sabar niku hasilnya ya beda. Biasanya kan Ramadan ini kan ruwame nggih. Napa niku video-video salat sawapate randu bila pinten rakaat 7 menit rampung. Iku nak didu ambek sirkuit Mandalika kalah cepet. Sampai gak sabare. Misale didu ngoten lho. 7 menit wiku piye ngoten lho. Cuma dengan kesabaran salate ya tenanan, enak, nikmat niku nggih rasane ya beda, hasilnya ya beda. Makanya malam hari ini satu tema agar taat kembali nikmatiku, harapan kula mengkaji satu tema ini betul-betul tiang mantun ibadah niku enten rasane. Gak misale kok bar salat ya wis padha wae, salat gak salat ya padha wae. Niku perlu dikoreksi, perlu diteliti. Kok iso ngoten lho. Kalau diteliti maka perlu dicari ilmunya, golek ilmunya. Pados ilmune ingkang napa nasihat ingkang dipun sampaikan Imam Ahmad bin Hambal niku ngeten. Hajatun nasi ila ilmi syar'i a'dham min hajatihim ila ta'ami wasyarabi. Li'anna rajula ya'kulu fil yaumi marratan aw marratain. Tak baleni pisan kas. Hajatun nasi ila ilmi syar'i a'dham min hajatihim ila ta'ami wasyarabi li'anna rajula ya'kulu fil yaumi marratan aw marratain. Mun paham napa dereng? Mun paham napa dereng? Tenane masjid ngene iki
megah niki hakul yakin kula niku husnudzon isine santri tok. Makanya gak perlu terjemah ke mungkin sing terjemah ke Pak Bayu. Oh, setuju nggih? Calon kok. Calon jadi calon. Nah, jenenge calon ya muga-muga sida ngoten mawon. Ding jelas niku camat calon. Calon mati kabeh iki. Iki gak iso ngelak iki. Ndelik ning endi nek suwayahe mati ya mesti mati. Nyang Amerika nek jatahe mati ya tetep mati. Wong ngesong wong teko Sabang apa Merauke ngwetan teko Merauke misale nek wae mati ya mati. Jenenge camat calon. Nah calon anggota ya iso dadi iso ora. Nah ning dongakno gen dadi duwe wakil Pak Bayu. Amin. Gak kampanye lho. Nek wong saleh dadi niku ya perlu didukung ngoten lho. Ning nek wis etuk apa-apa aja lali. Oh, ibu-ibu langsung ngapal, lali paling. Lali ning mboten nak Pak Bayu niku mboten beda napa mboten ngejeni. Nah, kembali nasihat Imam Ahmad niku hajatun nasi ila ilmi syar'i. Butuhnya kita terhadap belajar ilmu agama itu lebih urgent, lebih penting, lebih butuh ketimbang hanya makan dan minum. Saniki sak kuat-kuate wong som sedinten nak dahar ping pinten? Iki wong som gak ono ketok iki. Iki wong Amerika kabeh lha iki. Sak kuat-kuate wong ngesong nak dahar sedinten ping pinten? Ping pinten? 3. Enten ping 10. Oh, gak ono. Wetenge mbledhos piye? Paling banter ya pindho napa ping 3. Paling banter. Nak rodok lemu sithik kados sinten? Kaya kula ngene, wis kaya aku, ngono kok ngarai liya kok wis kaya aku. Iki paling banter 3 wis kulaan apa kualaan kok. 3 30 apa 3 ya mbok. Nah, butuhnya kita terhadap ilmu agama itu jauh lebih besar ketimbang kita hanya butuh makan dan minum. Kenapa? Li'anna rajula ya'kulu fil yaumi marratan aw marratain. Dawuh Imam Ahmad niku wong mangan niku paling banter ya pisan apa pindho. Wa amma hajatuhu ila ilmi syar'i bi'adadi anfasihi. Sedangkan butuhnya manusia terhadap ilmu syar'i, ilmu agama sebanyak bilangan nafas yang keluar. Loh. Jane kula tanglet, wong omah-omah iku butuh ilmu apa ora? Wong omah-omah butuh ilmu napa mboten? Wong salat butuh ilmu napa mboten? Wong ngaji butuh ilmu napa mboten? Wong didik anak butuh ilmu napa mboten? Wong dahar butuh ilmu napa mboten? Loh. Semuanya ternyata banyak. Urusan tidur saja kalau kita paham dengan ilmu agama niku beda hasilnya. Padha-padha mlebu nyang masjid bagi orang yang paham ilmunya dengan yang orang hanya sing penting kok napa badhe tindak teng masjid misalnya namung ngiyup ya itu ayo mau ngiyup tok gak panas adem asene. Cuma ketika masuk masjid niatnya karena ingin niat iktikaf lillahi ta'ala, mlebu masjid itu pahala iktikaf. Niat mlebunya masjid melaksanakan sholat 5 waktu dapat pahala sholat berjamaah.
niat masjid, masuk masjid dalam rangka tholabul ilmi, kira-kira angsal pahala tholabul ilmi mboten? Itu apa? Itu niat masuk masjid gara-gara pengen silaturahmi, ketemu kanca-kancane, ketemu Pak Takmir masjid, ketemu liyan-liyane napa angsal pahala silaturahmi napa mboten? Angsal mboten? Itu lho, padahal iku baru mlebu masjid. Duwe ilmu beda rasane, hasilnya beda. Padha-padha tileme, padha-padha turune, tangi turu punya ilmu belajar agama. Oh, nak bar tangi turu iku maca WhatsApp malahan. Lah sing digoleki HP kok maca napa? Maca napa? Doa dibaca, ikatan setan terurai satu, terbuka satu. Bangun tidur, kemudian berdoa, kemudian mencuci tangan, kemudian wudhu, ikatan setan yang kedua terbuka. Bangun tidur, mantun niku berdoa, cuci tangan, berwudu, sholat, ikatan yang ketiga terbuka. Mangkane tiyang ngoten niku nak esuk titenono, titeni niku napa? Titeni niku napa? Tengono. Tiyang niku nak esuk niku wajahnya niku berseri-seri, meskipun usiane 70 kunjul. Enak dipandang niku. Nah, sakniki kula tanglet, tiyang niku dahar rasane gak enak niku kapan? Kapan, Pak? Bu? Wong dahar terasa tidak enak niku kapan? Kapan? Ketika iki gak jawab, tak tinggal mulai tenan kok. Ketika sakit. Ibu-ibu antek ketok iku dereng dahar dalu ketoke. Dereng to? Sampun. Lah kok gak banter belas jawabe. Apa wis entek? Mun telas. Nak wis telas ya rampung ya sadaqallahul adzim. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim mulai. Hari tiyang niku boten saged ngraosaken enaknya makan meskipun didepi. Panganan sing paling enak Lamongan niku napa? Soto terkenal enten mriki pundi Pak Bayu? Gak tau jajan ketoke. Ha nggih. Pundi Pak? Soto terkenal ning wonten mriki iki pundi? Ngesong. Hah? Curah Malang. Lamongan kota. Lah adoh men. Masa wong ngesong gak iso gawe soto. Padahal kula niku wis angen-angen kok nek nyang ngesong kita itu soto ketoke. Ternyata gak ono. Wis gak apa-apa. Tiyang dahar soto krasa gak enak niku pas tiyange gerak sakit lara didepi soto lho sing sak enake nomor 1 Lamongan, sak Lamongan. Nak awake lara, nak awake sakit yo gak enak. Sama. Ibadah nggih sama. Ibadah niku terasa nikmat, taat niku terasa nikmat manakala orang yang bersangkutan niku sehat hatinya, sehat jiwanya, sehat badannya. Tapi nak wong niku mau misale nggih, misale niku wau ibadah nikmat
taate hebat, salat yo betah suwe, maca Quran. Tak niki kula tanglet jenengan nak esuk misale didepi enten ngaji jenengan niku enek HP ambek Quran, milih pundi? Gak mungkin, wong ngesong gak mungkin. Kok ngenyemen wong ngesong mosok sing dipilih HP? Gak. Mesti sing dipilih niku Quran, dipilih sing ditinggalke. Berarti bodoh wae. Nah, maknane napa Ustaz? Kalau di pagi hari jenengan nyauto niku, misale nggih, jenengan mengke nyauto enteng. Bar mari bar subuh misale kok maca Quran sak lembar. Jawaban enteng, sak lembar. 2 lembar. 3 lembar. 4 lembar. 10 lembar. Enteng. Ya wis ngajine wis rampung. Berarti ndak ada masalah. Bersambung. Sedekahul azim. Nah wis niku. Cuma misale esuk mari subuh, mantun subuh nyekel Quran ige setengah muka, angope wis ping 20 jaran. Angop meneh. Ya materi iki ya penting, perlu dikaji. Ngoten lho. Jadi betul-betul harapan mengkaji materi niki niku salat niku enake kados menikmati soto. Maca Quran enak, sajus enteng. Salat ba'diyah, qobliyah, ba'diyah enteng. Salat 5 waktu berjamaah enteng, sedekah enteng. Nah, itu yang kita inginkan dari mengkaji materi ini. Maka Dr. Abdullah Amin Asy-Syaqawi niku menyampaikan nikmatnya ibadah niku ndak semua orang Allah kasih. Ndak semua orang Allah kasih. Karena itu bagian dari mihnah, pemberian yang Allah berikan sesuai dengan tingkat kadar iman seseorang. Kadang kan enten nggih, tiyang niku jenengan tingali, menten masjid niku mengke jenengan tingali. Dikire kuat, salate tenang, enten mboten? Enek apa ora? Enten. Ngajine kuat, enten mboten? Berarti piyambake niku betul-betul bisa merasakan nikmatnya taat yang Allah titipkan dalam situ. Ini ada kisah di Rusia ketika Syekh Al-Kandari niku piyambake niku mengadakan roadshow musafir ma'al Quran itu sampai di sebuah tempat pembelajaran Al-Quran ada orang yang buta mriki enten sing rawuh mboten saged ningali enten sehat sedaya to enten nggih oh enten alhamdulillah kabar gembirane ngeten. Ketika Syekh Al-Kandari niku tanglet kepada orang yang buta itu, orang yang buta loh. Piyambake ditangleti, limadza ta'allamtal Qur'an. Kenapa kamu kan tidak melihat buta, punya udzur, punya alasan syar'i, kok tetap belajar Al-Qur'an? Jawabannya luar biasa. Kula niku sampai hari ini kalau mendengar dialog niku ya Allah terenyuh. Kadang niku belum sampai ke situ niku belum nyampe.
Ketika ditanya Syekh Al-Kandani, limadza ta'allamtal Qur'an? Kenapa engkau padahal di hadapan Allah masih ada alasan yang nanti bisa disampaikan, tidak bisa melihat. Tapi jawabannya itu wajatul jannah fi ta'allumil Qur'an. Weh Syekh, ternyata saya mendapat nikmatnya surga yang Allah letakkan dalam belajar membaca Al-Qur'an. Bayangno niku Pak. Sing sehat. Kalau sampai hari ini maca Quran kok terasa hampa. Hampa niku menapa maksudnya Ustaz? Maca Quran gini ku esok-esok napa awan-awan napa sore-sore. Iki itu setengah lempir mawon, iki setengah mukae wis wakine dijejak-jejakke, boyoke diongkak. Ongkek. Wis kacamatane ganti ping swidak, gak cetha-cetha, gak enak. Maka introspeksilah, kenapa nikmatnya surga yang Allah letakkan di dalam Al-Quran kok belum dirasakan? Kenapa ngoten? Ada apa ini? Kalau orang yang tidak bisa melihat, orang yang buta aja Allah beri kok. Masa kita yang sehat bisa melihat, membaca ya cetha, kok maca sebulan katam pisan kok gak iso, katame nunggu nak Ramadan iku pun gotong royong. Sak Quran diwaca sak desa ya katam. Yo sak Quran 30 juz diwaca wong sak desa ya enteng. Masalah sing maca sak ngesong. Maksudku niku kenapa dalam setahun paling banter setahun ya minimal ya aja mung ping pisan. Iso ping pindho, ping telu, ping papat, ping 5. Apa ping 6? Coba nanti dikoreksi, betul dikoreksi. Dihitung-hitung, mumpung tasih enten kesempatan. Mumpung masih ada kesempatan, mumpung masih Allah beri waktu. Karena kalau kesempatan ini sudah Allah cabut, yang ada penyesalan. Maka nasihat kagem kula khususipun lan umumipun dumateng masyarakat ngesong, yuk kita sami-sami, kita bersama-sama. Kenapa kok sulit untuk menghatamkan Al-Quran setahun 2 kali? Ada apa ini? Kok tidak senikmat sebagaimana yang dirasakan oleh orang yang buta yang ada di Rusia? Kenapa ini? Apa sebabnya? Maka malam hari ini insya Allah akan kita pelajari satu contoh-contoh yang luar biasa yang sudah ditunjukkan para generasi salaf ini yang luar biasa. Ada seorang ulama salaf yang bernama Abu Bakar bin Iyas. Abu Bakar bin Iyas niku mirsani deleng sahabatipun ingkang namine Habib bin Abi Thabit. Jenenge Habib bin Abi Thabit. Napa sing dipirsani oleh Abu Bakar bin Iyas ini? Piyambake ngendika ngeten, ra'aitu Habib bin Abi Thabit sajidan. Jadi Abu Bakar bin Iyas ini ningali Habib bin Abi Thabit niku sujud. Apa yang dia dapatkan? Ra'aituhu qulta maitan. Aku melihat sujudnya Habib bin Thabit nak wong deleng teko misalnya pun dugi ningali sujudnya Habib bin Thabit, maka orang akan mengira Habib bin Thabit ini mati. Karena saking khusyuknya, saking nikmatnya sujud, bukan karena keturun blabas turu.
Bukan itu, tapi betul-betul karena beliau mendapatkan nikmatnya surga yang Allah titipkan dalam sholat. Yakni min tuli sujudi, karena lamanya sujudnya Habib bin Abi Thabit. Ada lagi kisah yang luar biasa yang ditunjukkan oleh, mungkin kita hafal, Imam Bukhari. Sinten? Imam Bukhari. Suatu saat piyambake niku salat dalu. Muga-muga mungkin mriki enten sing ngalami ngoten lho. Salat dalu fal sa'ahu zambul. Ketika pas salat malam, Allahu Akbar, ternyata ada tawon sing ige patroli, ige melek, ngentup sebanyak sab'ata asyara, 17 kali. Jenengan ate dintup tawon, sokot nyamuk rasane wis ra karuan. Imam Bukhari dintuk tawon ping 17 niku tidak terganggu dengan sholat malamnya. Apa meneh dibatalke, golek endi to tawon iki mesti ngentup aku, enggak, tetap melanjutkan sampai kemudian selesai sholat. Piyambake sanjang ngeten, ungzuru kam adzani, tawon delengen awakmu ndek mau ping pira ngentup diriku, 17 kali. Niku kalau tidak merasakan nikmatnya ibadah sholat, gak mungkin dintup tawon. Gak kro kira-kira ngesong enek enten Pak Bayu, langka bro. Karena kalau berusaha betul-betul mencari nikmatnya sholat, nikmatnya surga yang Allah letakkan, yang Allah titipkan di sholat, pasti ada, gak kerasa. Makanya yo latihan, nak pas enek nyamuk itu enak asing ngeten iki enten nyamuk ta. Oh gak ono, yo golek sing enek nyamuke lah ngono. Enek ngomah dhewe. Nah, coba nak kondisi enek nyamuk iki iso tenang apa ora salate. Coba ae. Coba yo gak bayar. Nah, enten melih Imam Ahmad bin Harab niku luar biasa. Dan yang saya nukilkan adalah satu kisah yang disampaikan oleh Mu'ad bin Jabal, sahabat Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal niki sahabat Rasulullah yang luar biasa. Ketika piyambake niku badhe sedo alias mati, nangis. Kira-kira nak wong song nak ajeng sedo nangis gara-gara apa? Kira-kira gara apa? Gak ono ketahe wong song arek mati nangis, gak ono ketahe. Mboten enten. Mboten enten nggih. Ngerti-ngerti mati. Jadi Mu'ad bin Jabal niku wau, sahabat Mu'ad bin Jabal niku wau ketika pas piyambake niku badhe sedo nangis. Bukan karena urusan dunia. Waduh, bojoku iki ayu, engko ya bejo sing nemu. Bukan karena urusan dunia, duitku akeh, engko piye, bukan. Sahabat Mu'ad bin Jabal menangis ketika di akhir hayat beliau. Kata beliau, ketika itu orang-orang yang ada di sekeliling sahabat Mu'ad bin Jabal niku kepo. Kepo niku napa? Kepo niku napa? Mbah-mbah nak kepo niku rasa ingin tahunya tinggi.
Nak mbah-mbah dhisik apa jenengene ya? Penasaran, pinisirin. Nah, orang-orang yang di sekitar ini kaget melihat sahabat Mu'adz bin Jabal kok kayak gini ya. Ada apa ini? Kok menangis ketika beliau mau meninggal itu, kok menangis? Apa yang menyebabkan? Apakah karena urusan dunia? Maka orang-orang yang di sekeliling beliau itu mengatakan, ada yang memberanikan karena rasa kepo yang ada di dirinya itu memberanikan diri untuk bertanya, faqila lahu ma abakika, wahai Mu'adz, apa yang menyebabkan engkau menangis? Janjane karena apa ngono lho. Kata beliau, innama abki ala dhama'il hawajir. Innama abki ala dhama'il hawajir. Aku ini menangis karena kalau nanti saya meninggal, saya rindu. Rindu dengan apa? Rindu dengan kondisi al-hawajir. Al-hawajir itu napa? Puasa di waktu panas. Kalau nggak ada dosen saking Arab niku, nak kondisi Arab dek wingi niku panasnya niku sampai 40 derajat, kadang sampai 45. Kalau nggak ada dosen saking daerah Khurtum itu nyelope anduk. Nah pas musim panas niku anduk dicelope nek jeding dinggo metu 2 menit garing. Kira-kira ngesong panasnya ngoten niku. Ngesong panasnya ngoten niku. Gak. Saniki pinten panasnya enten ngesong? Pinten derajat? 30 enten 35 misalnya 35. Nah yang dikangenkan oleh Mu'adz bin Jabal itu, saya rindu kondisi dimana ketika pas puasa itu musim panas. Padahal nak musim panas kondisi puasa niku berat napa enteng? Berat. Itu yang dirindukan oleh sahabat Mu'adz bin Jabal, menyebabkan piyambak itu sampai menangis. Aku rindu itu. Yang kedua kata beliau, wa qiyamil laili fisyita'i. Kalau nanti pas bimbing jamaah umroh niku sampai min berapa ngoten. Wademipol. Kata sahabat Mu'adz bin Jabal yang nomor 2, aku rindu qiyamul lail dalam kondisi musim dingin. Enten ngesong enten pas wayahe udan sregep-sregepe sewenenge pas tahajud enten enek. Oke Ustaz, iya mancal kemul. Sing akeh mancal kemul ning mboten. Insyaallah ngesong niku Masjid Manarul Iman kok masa mancal kemul. Yo mancal sajadah. Amin ya rabbal alamin. Jadi yang dirindukan oleh sahabat Mu'adz bin Jabal itu rindu. Kalau sudah mati saya tidak akan bisa mengerjakan sholat qiyamul lail dalam kondisi musim dingin lagi. Loh, pokoknya gak enak-enak loh. Pokoknya nak yang niku pun mendapatkan manisnya kelezatan surga yang Allah titipkan dalam taat niku, sing disenengi sing gak disenengi akeh wong. Nak kula jenengan niku potongane niku nak waya adem niku enake napa? Enake napa? Mancal? Mancal kemul. Apa meneh jam 3 gerimis. Udian, aduh. Nah, potongannya kulon jenengan kan ngoten. Tapi berbeda dengan sahabat Mu'adz bin Jabal, tatkala mendapatkan nikmatnya taat itu menginginkan sesuatu yang tidak banyak diinginkan orang lain.
Dan yang ketiga, itu yang diinginkan Muad bin Jabal niku kados kula jenengan sing dilampahi dalu menika. Aku menginginkan bisa duduk bermajelis, bisa duduk dengan orang-orang yang menuntut ilmu. Kados kula jenengan niki lho. Dalu menika niku sing dikarepake sahabat Muad bin Jabal. Setunggal napa? Lali gak etuk mulih, lali dikoki masjid dikunci turu masjid, sing iso jawab mulih dhisik. Sepakat nggih Pak Abdul Khalik, mungkin jenengan kunci, sing iso jawab mulih dhisik, sing gak iso jaga masjid. Ayo, pertama napa sing dirindukan Muad bin Jabal? Nomor setunggal napa? Iki berpuasa dalam kondisi musim panas. Yang kedua, sholat tahajud di musim. Muga-muga jenengan kula jenengan kuwi saged niru. Sing nomor 3 napa? Bermajelis ilmu. Kenapa sekelas Muad, Abu Bakar bin Iyad, menurut Imam Bukhari niku orang-orang yang Allah hadirkan di muka bumi ini kok bisa seperti itu? Berarti kula panjenengan niku nak enten usaha peluang mendapatkan itu bisa, ngoten lho. Syarate tenanan, serius, hanya mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Kalau itu tidak didapatkan, niki mengke dugi jam pinten niki? Pak Bayu. Aja suwe-suwe. Heh? Mbon rambung entek. Mbon entek wektune. Wis to? Oh yo, jam 09.00 jarene. Waduh, kula mengke kebengen. Mbijing mucal e. Yo wis mengke materi rampung berarti ya selesai. Nah, mesti ada masalah, mesti ada problem yang perlu kita selesaikan. Kula niku berharap, harapane masjid-masjid yang ada di seluruh bumi ini, termasuk ngesong niku sholat subuhe kaya sholat amin ya robbal. Sholat isyae ya kaya sholat maghrib ya kaya sholat lho akeh ngono lho. Wis masjide megah, nak sing teko sithik ya naudzubillah min lali kaya apa bangun mesake sing wis sedekah. Kalau dimanfaatkan dengan maksimal, sing sedekah ya seneng, pahalane ya oke. Lah daripada nganggur. Nah, maka perlu ada sebab-sebab agar ketaatan itu bisa kita rasakan kembali, hinggap kembali. Nak ndek ingi kok nikmate salat namung etuk separone apa setengah seperempate sepersepuluhe, maka setelah mengkaji ini harapannya kembali full 100% nikmat, taatnya hidup kembali, sholat yo kembali nih maca Quran yo kembali nih, sholat berjamaah yo kembali nih, sholat sunai ba'diyah qobliyah yo kembali nih. Harapan ini ngoten. Terus apa perkara-perkara yang bisa menjadikan seseorang itu bisa mendapatkan kembali nikmat niku wau? Pertama, nomor 1 adalah kesungguhan. Niku kula sebut KM3. Ngaten nggih? Niku sing gampang ngiling-ngiling niku M3 niku napa? Kartu. Nah iya, pokoke kok gen ngeling-eling niku KM3. Mulih kudu hafal KM3. K yang pertama adalah kesungguhan.
Bagaimana bentuk sungguhnya seseorang dalam menjalankan ibadah? Sani kula tanglek. Enek wong enek ngomah, padha-padha enek ngomahe. Kerja selesai istirahat jam 11. Sing siji A niki mari leren langsung ngambil anduk, mandi, mantun mandi, wudu, tindak nyang masjid. Sing sijine kembali niku ke lagu niku wau, leyeh-leyeh enak tenan ambek mantuk-mantuk. Krungu azan ya iki azan, mengko ngenteni nak wis kok. Kira-kira sing sungguh-sungguh A apa B? A apa B? Lah kira-kira jamaah ngesong niku kategorine tasih A napa B napa sedaya A? Heh. Iki imame kudu dititeni mengkene, ditengeri ngendi sing B iku sapa? B iku sapa? Nah, maka nanti harus dirubah gripnya. Dinaikkan. Nah niku wau. Kesungguhan itu akan melahirkan apa ketika orang yang sudah bersungguh-sungguh itu mesti ketika sudah sungguh-sungguh itu akan mempersiapkan. Persiapan kalau sungguh-sungguh niku. Kalau orang itu sudah bersiap-siap berarti piyambak niku betul-betul sudah merasakan nikmatnya ibadah. Kok enak wong iki nunda-nunda apa meneh mulek. Ngenteni teko niku nak nyang masjid nak wis komat apa nak wis komat oh iki komat engko ngenteni nek wis gerek rong rakaat. Oh berarti ini tipe B, perlu dikasih ilmu ini. Kenapa kok perlu serius? Allah sendiri loh sudah ngemutaken kula lan panjenengan sedaya wonten gen surat 17. Surat 17 berarti surat Duh iki wis kudu mulai iki Pak Bayu. Wis gak dilanjutke iki. Surat 17 adalah surat Al-Isra ayat 19. Iki gak ono sing maca tak kon aku mulih tenan iki. Ayo, HP-ne aja Qur'ane. Saiki ngaji milenial iki gak nggawa Qur'an. Ngaji milenial iki sing gawa HP-ne dicekel dibuka. Kenapa usar kok dibuka? Mengko nek akhirat gen enek saksi. Oh iya HP ku iki dhisik nggih ngaji nek Manarul Iman nggih buka surat Al-Isra ayat 19. Loh. Pun kepanggih. Kono sing buka. Billahi taufik wal hidayah tenan iki. Nah, mun apal, wis gak usah buka, usah terus apal kok. Ya alhamdulillah berarti jamaah Manarul Iman wis hafidhah. Amin ya robbal alamin. Gak perlu gawa Quran amargi wis dawuhipun Allah ngeten. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man aradal akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Enten sing kepuan nggih? Wis ketemu enten? Enten apa dereng? Enten apa dereng? Kono? Ya wis nang kono, ya wis. Sampun nggih. Oh pun ketemu, gak buka. Niki gen harapane niku mengke HP niku menghasilkan pahala maksud kula niku. Mengke enten akhirat niku saged bersaksi. Nah. Wa man arada akhirata wa sa'alaha sa'yaha. Wae rampung siji iki wis rampung, setengah songo masalahe. Wis wakil boyoke wis disendek-sendekke kok. Sisane mengke setahun yang akan datang pokoknya nak diundang meneh. Nah, siji tok sing kula bahas dalu menika. Barang siapa yang menginginkan akhirat diawali dengan ibadah yang hebat di dunia,
wa sa'alaha sa'yaha. Nak kepengin tok iki umben wong iso. Dene kula tanglet. Jenengan kepengin mlebu surga? Pengen mlebu surga? Gak pengen kita wong esong iki. Gak semangat, pengen mlebu surga? Oh. Bu, jenengan pengen mlebet teng swarga? Oh, ibu-ibu ingin njaluke bapak. Dawuhipun Allah, wa sa'alaha sa'ya. Ketika keinginan itu didukung dengan usaha yang serius, sungguh-sungguh, tenanan. Wa huwa mu'minun, dasarnya juga iman, faulaika kana sa'yuhum masykura. Maka orang ini akan mendapatkan balasan yang lebih baik atas usaha yang dia kerjakan di dunia. Itu surgane itu. Pokoknya serius, tenanan. Jangan nyaut niki. Nyaut tenanan, sholat jamaah, ngajine 5 waktune, sedekahe. Oh, insyaallah surga kagem jenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Karena serius, gak iso ngomong disambil lalu. Bahasane wong Jawa Timuran iku kan BONEK. Napa? Bonek. Zaman riyen niku mun enten setiang bonek. Zaman riyen niku. Sadurunge Persebaya punya bonek niku zaman Rasulullah niku enten sing pun tiang bonek. Sinten niku Ustaz? Orang-orang ahlul Yaman ketika mereka mau melaksanakan haji, ketika disuruh untuk membawa bekal, jawabannya napa? Nahnu mutawakkiluna. Bahasanya lebih keren, mboten bonek niku mboten. Kami ini adalah orang-orang yang bertawakal. Ning gak nggawa apa, keliru. Wah, pokoke mlebu, pokoke nek anak akhirat ya wis pokoke. Wis dipikir mburi, mboten. Sejak sekarang niku harus tenanan, ya ngajine tenanan, salate ya tenanan, sehingga apa yang dirasakan sahabat Mu'adz bin Jabal juga bisa kita rasakan, sehingga apa yang dirasakan oleh Abu Bakar bin Iyas juga bisa kita rasakan, apa yang dirasakan oleh Imam Bukhari juga bisa kita rasakan. Amin ya robbal alamin. Satu saja sing 3 PR. Masalah wis sak jam, kula nak ngaji gak luweh kaya sak jam. Masalahe wong iso fokus niku ya sak jam wis dikuat-kuatke, asline bokonge ya wis. Lho ibu-ibu wis panas Ustaz. Kono penak kursine empuk. Nah, nggih, mengke kursine gen Pak DPR mawon sing nggone. Kula mboten butuh kursi, yen kula wis kursine kewatah. Insyaallah niki ingkang saged kula aturaken menawi enten klintak-klintak atur kula nuwun agunging samudra panjenengan sedaya mugi-mugi ilmu ingkang kita kaji dalu menika Allah paringi ilmu ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Monggo niki doa nggih. Kita sami-sami ndedonga dumateng Allah SWT dengan doa yang serius, ojone sing dolanan HP, tapi betul-betul kita hadirkan doa itu dengan hati, sehingga apa yang kita doakan malam hari ini diijabahi Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Moga kita awali kanthi maos istighfar lumiyin. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Istighfar yang sampai ke hati, rasanya niku ke hati, lezat, nikmat, tenang. Astaghfirullahaladzim,
Mungkin sebelum ikut pengajian ini lesan kita menyakiti pasangan kita, ndek mau bentak-bentak, marah sampai pasangane. Malam hari ini kita beristighfar kepada Allah SWT. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Mungkin tanpa kita sadari tadi atau kemarin, pekan yang lalu, lesan kita menyakiti pasangan kita, omongannya agak banter sithik, pasangannya dari sakit hati. Maka malam hari ini kita awali dengan beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Salajengipun kita mau sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'iman hamdan ni'amika fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghitsu ya Ghaffar ya Ghaffar ya Ghaffar ifir dzunubana ya Allah. Ifir dzunuba wali walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosa kedua orang tua kami ya Allah, baik yang masih bersama kami maupun yang sudah mendahului kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa pasangan-pasangan kami ya Allah, suami kami ya Allah, istri kami ya Allah. Semoga dengan ampunan-Mu ya Allah di malam hari ini ya Allah, keluarga kami menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Keluarga kami menjadi keluarga yang tentram ya Allah. Keluarga kami penuh dengan keluarga yang keberkahan ya Allah. Keluarga kami semoga dengan ampunan-Mu menjadikan keluarga kami ya Allah keluarga ahlul Quran ya Allah, bersama-sama kembali nanti di surga-Mu ya Allah ya Rahman Rahim. Ya Allah ya Rahman Rahim, semoga dengan ampunan-Mu ya Allah kami kembali mendapatkan nikmatnya taat ya Allah. Kami kembali mendapatkan nikmatnya taat ya Allah. Kami kembali mendapatkan nikmatnya ibadah ya Allah. Tentram ya Allah, hati yang tenang ya Allah, hati yang damai ya Allah. Tidak ada berat di hati kami ketika menjalankan taat kepadamu ya Allah. Lapang dada dalam taat kepadamu ya Allah ya Rahman Rahim. Allahumma sahhil umurana, Allahumma barik umurana, Allahumma la sahla illa ma ja'alahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Rabbana taqabbal minna shiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tilawatana wa zakatana wa sadaqatana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallim lana Ramadan wa tasallamu minna mutaqabbala. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghitsu ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghitsu bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul 'alim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maka menawi enten kelintang ngatur kula nuwun agung samudra panjenengan sedaya. Billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.